Info pemutihan pajak kendaraan bermotor di Jawa Tengah. Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back to my channel dan masih bersama dengan Pak Ijo. Syuting meneh Jo. Nggih. Semangat Jo. Siap. Oke bosku. Tadi beberapa hari yang lalu aku ento informasi ya saka Facebook nek neng Jawa Tengah itu ada pemutihan pajak kendaraan bermotor. Pajak kendaraan telat berapapun, entah itu 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, itu pajaknya cuma 1 tahun. Berawal dari situ aku terus mikir starletku si Untung. Meh tak pajeki, meh tak uripke. Soalnya si Untung itu wis mati pajak 10 tahun plat Semarang. Jadi aku terus golek jasa pajak dan mutasi. Aku tekok konco golek neng online, akhirnya entuk saka konco dikai nomere, itu asli wong Semarang, dia kerja di Samsat. Dikai nomere terus tak hubungi, aku cari-cari info, akhirnya aku dijalui fotokopi STNK. Fotokopi STNK tak kirim ke beberapa hari yang lalu. Terus aku disuruh nunggu info. Selama aku nunggu info, aku ambek bojoku kui punya pemikiran seperti ini. Jadi pemutihan pajak bayarnya mek setahun. Lah di STNK kui tertera pajak tahunannya 500.000. Jadi perkiraan pemikiranku, biaya yang tak bayar ke kui pajak setahun 500.000. Terus nyabut berkas saka Semarang kui kurang luwih 1 juta. Terus nanti pindah ke Klaten itu 1 juta. Dan hari ini aku wis entuk kabar saka jasa sing tak hubungi mau. Dan ternyata perkiraanku salah bosku. Perkiraannya jauh dari yang saya hitung. Jadi di proses mutasi atau pajak, mutasi dan pajak, khusus untuk kendaraan yang matinya itu agak lama, mati suwe lah, soalnya dilakukan 10 tahun, itu kena biaya rekom. Rekom ki apa aku ya ngerti, pokoknya bahasanya dari sana itu rekom. Itu jasa rekomnya itu biaya nih itu sekitar 1.900.000. Itu baru rekomnya. Nah, rekom itu rekom dari Polda. Nah, itu saya nggak tahu rekom itu seperti apa. Yang dijelaskan cuma rekom itu cek fisik. Nah, terus berarti kan cek fisik mobilnya harus dibawa ke sana. Dan saya tanya seperti itu. Loh, berarti mobilnya harus dibawa ke Semarang dong Om? Jawabannya enggak harus. Jadi nanti ada proses-prosesnya yang bisa dilewati tanpa harus membawa mobilnya ke sana. Nek nanti oke, ya nanti lanjut. Yo akhirnya aku balas ini bosku. Ya segini Om, dicek lebih komplit. Jadi aku minta data total biaya atau biaya-biaya yang lainnya selain dari rekom. Contohnya kayak pajak mau, terus rekomnya, terus nanti kalau ada biaya-biaya yang lain. Aku sih nunggu kui mau. Jadi dari perkiraanku 2,5 juta resik dari pajak, nyabut berkas, masuk Klaten ki 2,5 juta. Itu jadi membengkak. Dalam artian gini, kui lagi rekomnya 2 juta, 1.900.000 mau 2 juta, engko pajaknya 500, nyabute 1 juta, wis piro kuwi? Wis 3,5 juta. Engko durung mlebu Klaten. Mlebu Klaten kene ya perkiraane 1 jutaan. Jadi dari awal aku estimasi 2,5 juta membengkak jadi 4,5 juta. Nah, akhirnya nganu bosku. Nek misalnya biayanya sampai segitu 4,5 juta,
ya terus terang wae nggak mampu, duitnya dong ngono bosku. Akhirnya ya aku duwe rencana nanti nek memang bener-bener biayane sakmono kuwi, aku pengen ini dipajak tok wae, pajak tok Semarang ya, mau bayar pajak tok setahun. Jadi nek pemutihan kan engko pajaknya ya mung setahun. Itu rencanaku. Tapi ya orang ngerti nek misale pajak proses pemutihan ini pajaknya ya harus menggunakan rekom. Itu ya berat bosku. Jadi nanti rekomnya 1.900.000, pajaknya 500. Ketemune ya 2,5 juta lah sak jasane. Itulah kayak pajak tok. Berarti ya berat ya. Tapi ya nggak tahulah, besok nunggu informasi dari sana. Muka-muka ya ora patek larang. Nek misale ya gur 3 juta. Soalnya budgetku 3 juta, duitnya mung 3 juta. Nek misale mung sekitar 3 juta, pajak tok ora masalah. Yes. Peteknen ya. Men rodok enek ajine montore. Soalnya nek meh tak jual ning posisi saiki kuwi ora enek regane, murah banget iki. Seperti kemarin mung ditawar 13, mentok 15 juta. Engko nek wis tak pajeki muga-muga ya iso payu rodok dhuwur. Karo nek golung-golung ki men rodok tenang bosku. Soalnya dulu pernah aku kena tilang karena salah jalur neng Klaten kota. Neng kotaku dhewe bosku, ning aku ora ngerti rambu-rambu, ora apal. Itu aku kena tilang waktu itu pas lagi mati sekitar 6 tahun. Dan tak kayak ke STNK ku, tak kayak karo polisi nih. Itu meh ditilang STNK ini nggak bisa, soalnya wis mati, posisinya mati 6 tahun. Akhirnya sing ditilang itu kendaraan nih. Jadi mobilku itu ditilang. Mas, ini karena STNK kamu mati, mobilnya sing tak tilang. Wah, ya piye no Pak, aku mulai melaku no. Ya monggo. Ini mau ditilang mobilnya atau mau bayar di sini? Kan dingono kuwi. Lah nek bayar ton mriki pinten Pak? Nego ceritane. Wis Mas, iki gandeng kuwi pelanggaranmu kae. Salah jalur, kowe ra SIM. Iki motormu ya mati. Kowe kudune kena pasang ngene kudune sekian juta. Iki neng kene kowe bayar 300 wae. Ceritane dulu seperti itu. Nah, aku terus mikir, wah 300 ya. Nggak ben aku pernah ketilang tapi motor. Pas di sidang tempat kui, yo ngono kui 200 misalnya. Adalah aku sidang mau entek 70. Wah, sidang wae iki aku. Akhirnya neng di tempat kui, pas di sidang di tempat aku dimintai 300. Aku mikirnya, wah wegah 300, aku sidang wae. Paling sidang nek motor 70, mobil paling 100, banter-banternya 150. Ngirit 150 paling aku. Ya wes, akhirnya aku ngotot yo ngapusi lah. Istilahnya aku kan nolak kon bayar 300 sih mau. Wah, nek 300 ora nggo duit iki, Pak. Jane nggon ngetasku ya enek duit. 1 juta wae enek. Ning aku ngomong ora nggo duit. Nek 300 mboten enten, Pak. Lah piro iki kowe? Nah, kan polisi ini ngomong seperti itu. Anu mau dia, Pak. 150. Wah, ora iso Mas nek 150. Iki pelanggaran muka lho. Nah, akhirnya kan aku dikai waktu untuk mikir. Aku ngobrol aja karo bojoku. Setelah ngobrol sesuai anu ya Mak, sidang ae ngopong dit 300 kok. Akhirnya aku balik neng pos, ngomong meneh karo polisi nih. Anu Pak, 150 nggih Pak? Polisi nih wah ora iso,
Wis ini kowe nek gelem 200 ora apa-apa, nek 150 ya ora. Akhirnya ya konsekuensi awal aku karo bojoku pilih sidang. Akhirnya ya wis otot-ototan, piye Mas? Wah nuwun Pak. Wah mboten beto duit 200 sih ming 150 tok estu niki ngono. Pripun nek 150? Akhirnya polisine ya ora oleh, aku ya ora oleh ya ora apa-apa. 150 wong rencana awalku aku pengen sidang. Karepe kan kon bayar 200, ting aku ora gelem. Dadi mung geseh dit 50. Selisih 50 aku pilih sidang. Ya wis akhirnya mobilku sing ditilang. Aku mulai mlaku karo bojoku, karo anakku loro. Ceritane nggih ben. Nek kelingan ngono kemekelan aku bosku. Gandeng Jawa Kota, Klaten ki nang omahku adoh, aku numpak Grab. Asline golek Grab saka Klaten nang omah kuwi bayar 50.000. Nah, wis ngono. Let berapa hari aku sharing nang grup Starlet. Tekok-tekok karo kanca. Wah, aku kena kasus ngene iki piye, Bos? Wah, berat, Mas. Kuwi sesuk kowe sidang, kuwi kon majek isik nek arep njiko barang bukti. Dari semua teman-teman member ki ngomongke ngono kuwi. Biadalah. Berarti saya berat apa bosku? Dari awalnya mau aku gurkon bayar 200, malah saiki enek kabar nek mobil ditilang barang bukti, nek jiko pas sidang kudu kon pajak sih. Waduh, berat ya. Malah tadi oke engko pada aku telat 6 tahun, apa ora malah entek 3 juta punjul lah ngono. Lah, kuwi aku mulai panik bosku. Bingung. Waduh. Nah, akhirnya ono sing ngandani kon jiko nek kene iki Klaten iki jenenge Sungkur. Jadi sebelum sidang itu kita ambil dulu lewat belakang, ceritanya kan ngono. Akhirnya yo wah aku rawani iki. Nah, aku golek informasi, golek wong sing iso jiko ning kono. Termasuk ning tonggoku kan ono polisi, polsek. Jadi kene nek wong polisi polsek, kuwi aku tak tembusi, tak kon njupukne. Ternyata enggak berani. Wah, golek wong meneh, ya jasa ngono nek tak kon njupukke. Kuwi ora iso. Ora duwe wong jero ceritane kan ngono. Akhire aku moro dhewe ning kono, ning Samsat, ning Samsat apa ya? Ning Polres, ya, ning Polres. Aku ning Polres Klaten ngurus dhewe, goleki dhewe. Lah ndelalah ning kono kuwi nganu, ora petuk pas dino prei. Polisine wae istilahnya kantore ora melayani lah. Aku mulai let sedina lagi mangkat meneh. Neng kono aku dilayani, terus tak goleki kuwi mau apa sing ngurusi nilang mobil kuwi. Akhirnya ketemu ning mobilnya wis pindah ning Bedonggon, jenenge kuwi Sungkur, khusus dienggo ndeleh barang-barang bukti. Lah aku ning kono kuwi diomongi nek berkasnya wis arep mlebu ning sidang, dadi ora iso dijupuk. Waduh, badalah. Mumet aku, Bos. Dadi pas kuwi aku mikir wis genah 3 juta iki. Wis ora nek dalan liyane, wis buntu pikiranku. Akhirnya aku metu ning ngarepan Polres, ning nggon parkiran, ning nggon warung hik kuwi. Aku tenger-tenger aku lungguh ngene iki karo ngalamun. Mikir sing bakal ngetoki 3 juta iki mau. Lah ning kono aku dicerai karo wong. Kuwi tukang parkir. Lho Mas, empun lebet dereng. Wes kok Mas. Lah pripun? Ngurus nopo kan? Mas anji kok barang bukti yo ketilang. Barang bukti barang buktine nopo? Nyambut surat tilange.
dijaluk. Oh, lah pripun wae Mas? Anu Mas ra iso. Mosok mboten saged. Nek cobi niki kula anu nggih, kula tekoke nggih. Nah, tukang parkir kan ngomong ngono. Wah, iki enak peluang ya. Ya Mas, coba tekono. Akhirnya tukang parkirnya nggawa surat tilangku ki mau nang jero Polres. Ora suwe bosku, metu tik. Mas, saged niki. Wah, aku kan ayem. Tenane Mas. Nggih, niki saged. Niki wau pun di anu, niki nek mendhet niki mungkin sekitar 600. Wah, aku langsung plong ngono to bosku. Aku wis ora mikir dawa-dawa. Wis Mas, 600 yo ben. Aku njuk tulung jukono wis. Akhire karo tukang parkir mau mlebu meneh. Ora suwe metu wisan. Mas, mpun. Niki surate sing njikuk barang ning Sungkur. Ning ya kuwi mau bosku, aku wis bayar 600. Anu Mas, mengko nek ditekoki ning Sungkur ngomong anu Mas. Iki pajeke lagi proses lewat jasa. Oke ya. Akhirnya motor tak jupuk ning Sungkur, ngekeke surat tinggo jikuk kuwi mau, tak deleke kono, mobil tak jikuk, kok mulih. Wah, pengalaman sing payah bosku. Dari awal aku ning tempat pelanggaran pas ditilang pertama kuwi aku kon bayar 300, aku nego 150, medhuk dadi 200, ora tak bayar. Ngonteli sidang sirege ngirit malah bongko. Malah kena 600. Dikeke sing tukang parkir iki mau tak kei 50, soalnya njaluk ya 50, 650. Dinggo nge-Grab 50. Dadi ini malah entek 700. Karo sing wirawiri bensin, jajan, rokok, wis meh entek 800. Dadi ngono kuwi bosku, pengalaman. Nek kowe do duwe pengalaman ngono kuwi ya kudu bijak. Soalnya ora kabeh kondisi kuwi iso terkondisikan. Yo kadang-kadang awake dhewe iki enek apes ya bosku. Oke bosku. Ngono kuwi wae cerita pengalaman. Ini pengalaman nyata, ini bener-bener tak alami, asli, tanpa rekayasa, dan terjadi pirang tahun ya. Ya sekitar umure Dapi iki ya sekitar 5 tahun yang lalu. Wong Dapi iki saya bayi. Kayak aku gendong beras, arep tak gonyang moro tuwa, setengah kental. Umpama aku mulai mlaku ora bongko, nggawa beras, nggawa Dapi ku sing anakku sing cilik ku saya bayi, mlaku tongklang-tongklang saka Klaten tekan omah. Dadi rekoso bosku. Wes. Oke. Malah tekan ngendi-endi. Terima kasih buat semuanya, matur nuwun wis nonton cerita yang menyedihkan ini. Ya. Yes, cukup tinggal cerita, tinggal pengalaman. Sehat selalu buat semuanya. Jumpa lagi dengan Pak Ijo di konten-konten selanjutnya. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.